Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah wonten ing dinten menika kita saged pinanggihan dalam rangka mengangkat sebuah cerita yang ada kaitannya dengan keutamaan bulan Syura. Panjene dateng Islam niku wonten bulan-bulan yang dihormati oleh Allah. Ada bulan yang harus dihormati oleh manusia yang merupakan perintah dari Allah untuk menghormati itu. Di antaranya adalah bulan Asyura. Bulan Asyura ini adalah bulan Al-Muharram, yaitu pas tahun baru Islam, yang pasnya adalah bulan Muharram tanggal 10, yang kata bahasa Arabnya Asyura, sehingga oleh orang Jawa itu dikatakan Asyura. Anna faqiron ja'a ila qadin. Wonten setunggale tiang fakir. Ja'a teko sobo fakir ila qadin maring qadi, pengulu. Kok coro zaman saat ini pengulu utawa wong sing duwe penggawean dinas PNS lah. Tekaniniku yauma Asyura, wonten ing wulan Asyura. Wako lalan ngucap sopo fakir lahum maring kodi. A'azzallahul kodiya. Ing dawu a'azza. Mugi-mugi muliakan Allah sopo Allah al-kodiya ing kodi. Jadi katanya melbun iku wis ngelem disik. Ngerayu. Tiang fakir kolowau. Ngerayu. Mantun ngerayu muni. Ini rojulun fakirun. Sak temene ingsun iku wong lanang fakirun kang fakir. Ndak duwe kula niki wong lanang sing fakir. Salah ndak duwe katik dhu'yalin duwe tanggungan ngingoni keluarga. Wa qad ji'tuka mustashfikan bihadzal yaum antu'tiyani asyrata amnani khubzin. Aku teko nang sampean saiki ngamrih kewelasan. Gampangane aku kate njaluk nang sampean kelawan barokah wulan Muharram, wulan Syura sing saiki dina tanggal 10 iki. Aku njaluk kewelasan nang sampean. Njaluk sampean kei ya iki 10 paker roti, 10 iris roti. Jaluk 10 iris daging, jaluk aku nang sampean. Pungkung saiki iki wulan Muharram, tanggal 10 jenenge dina Syura. Tujuan wa dirham ini lan jaluk rong dirham. Kok kate tak gawe tuku lengo, lengo gas. Lengo keltik. Bumbu-bumbu liyane. Tujuan ini li asbah atfali fi hadzal yaum kangge ngekei mangan anak-anakku di dino iki supaya warek. Walakal jaza'u minallahi. Lan sampean bakal oleh walasan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jaluk tulung aku anakku luwe. Aku jaluk 10 taker roti, 10 iris roti, 10 iris daging, jaluk rong dirham, tak gawe makani, tak gawe ngekei mangan anak-anakku sing keluwen ana ndek omah dina iki. Sampean mandar muga dibales nang Gusti Allah, dikei ganjaran sesuai dengan sedekah sing sampean kene nang aku. Memang dasar nasibnya orang meminta itu enggak enak ya.
Selalu hina orang meminta itu. Lalu orang yang ngekei ini biasanya rumah suawa ini kuluhur. Trono ngekei. Sampai diomongake, didawakan, yadul ulya khairum minal yadis sufla. Tangan di atas itu lebih baik daripada tangan di bawah. Jaluk ngekei ini kuluhi api ketimbang jaluk. Bareng pun ngoten fawa'adahu ila dhuhri. Mongko janjeni sapa kotin mang hu ing rajul ila dhuhri hinggo waktu dhuhur. Ojo saiki sik, jarene wong niku wau, ojo saiki aku ndak duwe lek saiki. Padahal duwe niku, diwara mboten duwe. Punya dikatakan enggak punya, sehingga dikasih waktu nanti aja habis dhuhur. Sampe tak kei, ojo saiki. Pun enteni dhuhur mulai isu barang teko dhuhur balik wong fakir kalau wau datang kodi malam maja adzuhru ada ilaihi fawa'adahu ilal asri barung pun teko waktu ne dhuhur budal dinyangi nang umai pak kodi tadi wau pak kodi ni barung tutup tengriku melbun nang umai aduh sepurane aku cak yo. Apa sing kate tak kekno sampean, sing kaya tak janjekno mau ternyata sampe saiki durung teko. Padahal niku wonten niku diwara mboten wonten. Mati termasuk wong iki nggih saken. Padahal pun dikandakno saiki iki lho cak. Tanggal 10 wulan Muharram dina Suro, ganjarane gedhe lek sampean sedako saiki. Niku sik kok bergoro. Cik kau berkoro. Mungkin ngecapi lah. Cap-cap kau yang ngotan. Wis. Ini aja. Saya kira hasil yang kau asar sampe ini. Tak kekir. Wangsul malih. Tinteni. Mulai asar sampe. Katanya maghrib. Kapan maghrib kejak suwi ini. Setelah aku kepingin dum-dum nang anakku. Kayak daging. Kayak roti, zaman singkok, zaman nikok, daharane wong di negorone Sohibul Hikayah niki, daharane roti, daharane kok yang ini kan beras, yang ini kok roti. Tinteni bareng duki waktu ini maghrib, balik. Tinteni mulai isuk nang dhuhur, dhuhur, tinteni nang asar, asar, tinteni sampai nang maghrib. Bareng maghrib tinyangi fakola mongko nuli ngucap sapa kodi lahu. Maring rojulun fakirun lahu iyalun lahu. Ucap ma indi syai'un u'tikahu. Tuh. Sepurane cak yo. Aku ndak ana sing kate tak kene sampean. Kok ono oyo tak kei sampean. Lama jan ndak ana kate yo. Sepurane aku sing ngake ndak iso ngakei. Kecewa banget yang niki. Wong dijanjeni mulai isu. Sampai bentuk-bentuk tinteni, kongkon ngenteni asar. Tinteni asar-asar teko, kengken ngenteni maghrib. Tinteni maghrib bareng maghrib teko, dinyangi. Ngomong boten duwe sok kemarin. Mas ini wong, ojok nemen-nemen bro, oleh ngene. Mbak itu oleh katanya, ndak ngekei njaluk sepuro, lah wis cukup. Karena diolor-olor waktu ini, ndak dikei. Apa iki? Anakku wis kobong iki. Wetenge wis kobong anakku. Wetenge panas anakku mergo keluwen. Nyaluk tolong aku. Ndak iso aku ndak duwe aku, ndak duwe apa-apa. Padahal duwe diwara mboten duwe. Lah kurang ajar ati yang ngene. Subhanallah. A'adzanallahu min dzalik. Mandar muga kula kali sampean ditono nang Gusti Allah saking sifat-sifat sing koyo ngeten. Akhire keranten pun boten diparingi al-fakir kalau wau wangsul nang umai dalam keadaan pecah hatinya sumpek hatine hatine koyo acur rontok rane bagil ain bagial ain nangis meripati hatine sumpek meripati nangis khaifan min atwali krono wedi nang anak-anak opo aku iki makane anakku tak janjeni mari dhuhur. Teko dhuhur tak janjani asar. Teko asar tak janjani maghrib. Setelah sampai di maghrib ternyata enggak dapat apa-apa. Nah
nangis wong wedok tapi masih nangis. Ya, dia hanya bisa berbuat sebatas nangis. Selebihnya dari nangis, nangis nopo wong banyak ndak duwe. Kaifa jawabuhu lahum? Ya opo jawab engko iki nang anak-anak cari wong lanang kok. Famarra wa huwa yabki, wangsul ambek nangis. Busenggus mripate mili banyu. Suarane nggih krungu lek suara nangis. Nek dalan kepethuk tiang Nasrani. Yang Nasrani niku kok cara sakniki tiang Kristen. Orang di luar agama Islam. Wong Nasrani niku lugu wonten ning pinggir lawange, ning ngarepe omahe ngono. Faro'ahu bagian. Didelok tiang niku nangis. Pakola mongko ngucap sapa Nasrani lahu maring al-faqir. Ma buka uka ya hadza. Di sapa? Apa opak sampean kok nangis? Kok ketok susah men sampean iki? Wong ambek mlaku nek tengah dalan sampean sempat nangis iku lak berarti cek susahe. Kok ndak susah nemen sampean mosok katine nangis di tengah dalan kan isin nang wong liya. Apa opak sampean kok nangis? Mendel katene ngomong yok nopo. Pakola mongko nuli ngucap sapa al-faqir lahum maring Nasrani la tas'al an hali. Duh, mbojak. Cok takon aku sampean. Aku iki susah wis. Ndak opo sih, ndak opo-opo aku. Isin. Sing kajengi kondo niku isin mulai dianggap niku wong ndak podo agamane. Di atine niku katene sambat wong barangan nang podo islami ae koyo ngono. Iki omaning nang wong agama liya. Ya tambah isin sing kajengi sambat. Coro akal niku wong barangan nang podo islami ae ndak dikei. Dijanjen-janjeni tapi janjinya dikhianati. Apa maning nang wong Kristen? Jelas tambah ndak dikei, ya ndak bisa. Jari hati ini, tapi mboten gelem cerita. Nah, iso aku cerita nang sampean iso takon niku wis. Ku tak muli. Faqala ngomong yang Nasrani wau lahu. Sa'al tu katakon sapa ingsun ka ing sira billahi kelawan demi Allah. Antu limani bihalika. Demi Allah tolong kandhanono. Apa sing sampean susahne kok sampe sampean nangis koyo ngene iki? Tangisi sampean saiki iki mergo apa? Demi Allah. Tuh, tiang fakir niku krungu wong Kristen muni demi Allah niku kaget. Kaget. Loh, sampean muni wallahi sampean. Sampean muni billahi. Allah iku pangeranku. Sampean kok muni billahi? Jawabane iyo, aku saking kepengin weruh susah apa sampean sakjane sik. Mosok aku ndak iso bantu. Ya wis nek ngono tak kandhani sampean. Ngene lho aku mang. Aku njaluk nang Pak Kodi ku lho. Njaluk aku roti 10 iris. Daging 10 iris, dhuwit 2 dirham. Tak wara. Lek saiki iki dino-dino sing mulya. Dino-dino lek digawe sedekah ganjaran gede. Wis ngomong ngono aku, tapi dek iku gak gelem ngekei. Kaget yang Nasrani niki. Sik. Sampean ngono muni dino iki dino gede. Dino barokai akeh, dino apa saiki? Sing sampean karno dino agung, dino sing terhormat, dino apa saiki? Aku kepengin terus. Kira-kira munggu sampean dino apa saiki? Faqala lahu huwa yaumu Asyura, dino iki dino Asyura. Dikandani dino Asyura iku ngene, sapa sing sedekah dino iki ganjarane padha karo sedekah setahun. Sapa sing dino sedekah dino iki padha ganjarane ambek sedekah lipat 1000 kali. Barokai dino iki. Faraqqa lahu an-Nasrani. Dengan mendengar kata-katanya orang fakir sing ngarani lan nyebut fadilah-fadilai wulan Asyura niku koyo ngoten. Akhirnya hatinya orang Nasrani itu merasa tipis ya, merasa ngeri.
dan ada sedikit rasa keinginan untuk merasakan bagaimana fadilahnya bulan yang dihormati oleh Allah. Gini kulan suruh. Tuh. Jadi sing Kristen ni wow, rasane gunemi wong iki bener lek. Lek wong guru mosok mungkin katene ngakal-ngakali wong. Lek wong wong kepaksa wong dak diopo-opo mosok katene goro-goro wong. Tak kira, yakin saya. Kata-kata daripada orang ini mesti benar. Karena punya keyakinan seperti ini, wa aqbahu aktsaru mimma dzukira minal khubzi wal lahm. Wa aqbahu 20 dirhaman fawqa dirhamain. Dengan kemantapannya orang Nasrani ini, maka dia memberi kepada orang yang fakir tadi melebihi dari apa yang diminta. Lalu wong fakir niku njaluk roti 10 iris, daging 10 iris, duit 2 dirham. Niku mboten. Roti niku dikai 10 keranjang gede-gede. Dagingnya nggih ngoten, dikai luweh teko barang sing dijaluk. Kok carane njaluk 10 kilo itu dikasih 1 kintal. Duit nggih ngoten, sing njaluke 20.000, 2 dirham malah dikai 20 dirham. Saking mantepe penggunemit yang jalan kono wau. Bahwasanya hari itu adalah hari Muharram. Hari Syura sing kudu dihormati, lek digawe sedekah ganjaran itu tumpuk-tumpuk. Diparingaken sok iparna. Yes. Hadhil kakulu. Khud hadza. Wa qala lahu khud hadza. Cikin kabe wa huwa laka wali yalika. PN kabe iki kangge sampean lan kangge keluarga-keluarga sampean fi kulli syahrin. Saben wulan sampean rinyo. Saben wulan barokai wulan Muharram iki aku tak kepengin terus koyo ngene. Ikraman li hadzal yaum alladzi 'azzamahu Allah taala. Dadi niki kenek dipangan setiap bulan wis bok saking beke peparingi tiyang Nasrani kala wau oleh bok maring ini ku mergo mulya nang wulan Syura. Wong fakir wau dikei daging bok, dikei roti bok, dikei duit 20 dirham wangsul matuki anak-anak sing wonten ning griya bunga farihan masrura. Anak yang bunga, awak itu yang seneng. Royal-royal teman ini. Tidak urung. Dino suruh saya ini, dino suruh teman. Thumma nadaw bi'a'la sawtihim. Anak-anak yang kundungu. Muni kelawan suara sing banget. Allahumma. Man adkhala alayna surur. Fadkhil alayhi al-farah ajila. Jadi ini arek anak-anak ini. Ya Allah. Sinten cek welasi teng kula niki Gusti. Maringi daging, maringi roti, maringi dhuwit. Krana wong niki pun bungaken kula tolong Gusti, tiang niku bungaken sakniki aja besok. Sakniki mau mari. Besok mari, tapi sakniki sampean ketokaken. Nek tolong. Bungaken sakniki tiang niku Gusti. Falamma kana lail. Maka kemudian terbitlah malam. Pengi-pengi niku wana mal kodi. Pak kodi sing Islam sing nolak penjalu e wong fakir niku wau ngipi. Pengine niku langsung ben kadek meneh. Pengine niku langsung ngipi. Ngipi ning ngeten. Sami'a hatifan. Krungu wonten swara mboten wonten tiange. Muni sing swara niki wau datang kodi irfa rok saka. Hei kodi, danga okon, danga o awakmu, andasmu danga no mendukur. Parofaha danga, bareng danga faizan huwa yang guru kosro ini mabniya ini labinatan min dahabin wa labinatan min fiddatin. Bareng danga ketok gedung tingkat. Botone niku saking kerasane, saking megahe omah. Botone niku emas. Sebagian dugi emas, sebagian dugi perak. Saking bagusé. Donya rasane nggadah griya boto emas niku duduk tiang niku. Tuan takur. Iki duwe emas niku. Botone emas,
sebagian emas, sebagian perak. Dek mimpi niku terus kodi sing Islam mau muni ilahi. Gedung loro ni. Ilahi liman hadzanil kosroni. Gusti. Ya Allah, gedung niki cek kerasane. Enggak ada ni sinten gedung kali niki Gusti. Botone mawon teko emas. Wonten sing teko perak. Enggak ada ni sinten bangunan niki Gusti. Pak Ujiba dijawab pitakonani kodiwa bi annahuma kana laka lau qobaita hajatal fakir. Ini kodi sakjane bangunan sing mentereng luru sing watune sebagian teko emas sebagian teko perak iki asale iki tekmu. Asalnya ini dua bangunan ini milik kamu. Andai kata kamu memenuhi permintaannya orang fakir yang minta daging sama roti sama kamu tadi itu. Tapi falamma radadtahu sara li fulanin an-nasron. Berhubung permintaannya orang fakir tadi kamu tolak. Berhubung penjaluke wong fakir mang sampean tolak. Mari sampean tolak, mulai teko omah sampean. Wong fakir iku dikei roti. Dikei daging, dikei dirham, berlipat-lipat lebih banyak daripada yang diminta. Akhirnya, ya duduk tekmu saiki. Tek sinten, ya tek wong Nasrani. Tek wong Kristen. Jarine atine, mosok wong Kristen iso mlebu swarga. Lah ya enak. Wong barangan wong Kristen, dudung Islam kok iso mlebu swarga. Padahal lain agama, kok iso mlebu swarga. Barangan kula sing ibadah mulai si cilik kok sanes ngadan kula yok nopo ceritane. Ya iku mah. Amarga wong fakir iku njaluk-njaluk nang awakmu ndak kon kei, setomu le tuntun di dalan. Justru sing ngekei wong Nasrani iku mah. Waduh. Nangis lagi warna bingung. Sing kodi wong Islam kula wau. Akhire kodi niku kaget saking kagete pangit. Ya Allah. Ciloko aku langsung medal metu madosit yang Nasrani wau dinyangi tenggeriane. Kodi niki tanglet mantun kepethuk tiang Nasrani ngomong, "Ma fa'altal barihata minal khair." Eh wong Nasrani. Sampeyan niki mambengi nglakoni kebagusan apa? Apa kelakuan bagus sing sampeyan lakoni mambengi? Dijawab nang Nasrani, "Apa sih? Kok ditakon ngono barang sampeyan?" Tak ngono ngene lho aku mbengku mimpi swarga. Di gedung iku ono gedhe swarga ono gedung loro kuat gedhe mentereng-mentereng asale tek. Barang saiki dikene sampean. Mergo sampean ngekeki wong fakir mang sakmene. Asal wong fakir iku njaluk nang aku ndak tak keki nak. Saiki ya boleh ngene, tak runding wis. Sampean ngekeki pirang dirham? Ngekeki 20 dirham. Nek sampean ngekei 20 dirham, tolong tak ganteni 1000 dirham. Lipat berapa itu? Dari 20 menjadi 1000. Udah ketemu lipatane. Mumet, ndak kamot kalkulatore. Sing sampean ngekei 20 dirham tak ganteni 1000 dirham. Sing sampean ngekei daging, pamane sak kintal tak ganteni sak ton. Sing sampean ngekei roti pamane 20 kilo tak ganteni 2 kintal. Ganjarane tak peak. Eh, dalem sik kabeh aku. Taqala lahun Nasrani. Jawab sing Nasrani, "Inni la bi'dzalika bimil'il adzaban." Loh. Ojo bapak sampean tuku 1000. Ojo bapak sampean tuku daging sak ton utawa roti rong kintal. Sampean tuku sak beke donya iki, Mas. Emas sak beke donya gawe nuku sing wingi aku sotakon nang wong pikir ndak bakal tak kekno. Walakinni asyhadu ya qadhi. Saksenono, mulai saiki aku muni asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Masuk Islam terus tobat, mantun tobat tak sepiro mati. Mergane umure tiyang niku mboten ketemu. Matine wong niku mati apik napa elek nggih mboten ketemu. Mandar muko sing elek-elek dadi mati apik, sing apik nggih mandar muko matine tambah apik. Allahumma
Amin amin ya rabbal alamin. Sakmonten napa ingkang dalem terangake rupi pengangkatan hikayah-hikayah cerita kuno mantan muga dados ilmu ingkang manfaat so barokah. Salah lepate kula nyuwun agungipun pangapunten dumateng sedaya mantan muga ana manfaate dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin. Sakmonten akhir kalam. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afwa minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.